Eka kabar kesang patih Pujangga Anom ya sinebut Bujakana. Eka kabarkan sejarah saking Kadipaten Bantarangan ya Kadipaten Ponorogo ing keparat panane sang patih Pujangga Anom ya sinebut Bujakana. Bijel saking Kudu Bantarangan kang tumuju wonten ing Praja Kediri sakmenika badhe nglamar Kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Ingkang badhe ngayu manaken Kusumaning jejuluk Dewi Sangga Langit kang dipun dadakan Permaisuri Prabu Kalana Sewandana raja saking Kutha Bantarangan. Awas ladalah. Ayo ger. On. Awas. Oh. Ladalah. Boten kata lebih dini sang patih Pujangga Anom kadere dening Temenggung Anom Yudha ingkang tepi saking Kudu Bantarangan kang tumuju wonten ing Praja Kediri sampun badhe nglamar Kusumaning jejuluk Dewi Sangga Langit. Mila Dewi Sangga Langit gadhahi patemboyo sinten to kemawon ingkang saged gadhahi tatanan kang dereng gumpalaring jagat raya menika mangke badhe pikantuk kaliyan Kusumaning jejuluk Dewi Sangga Langit. Eka kadah para kayan raja saking Regi Pramoca, para menteri, para bupati kanthi jajar raja Semonegoro ingkang gandrung kayuyun kaliyan Kusumaning jejuluk Dewi Sangga Langit. Bila Prabu Raja Kalana Sewandana kang gadhahi arak-arakan saking Kutha Bantarangan ingkang jupudhul wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kadherek dening prajurit 144 cacahipun ingkang saminite turangga ladalah.
Ayo oh ayo barisaning dening batik saking godhong bantarangin kaderek dening para brojo kelana Siwadon. Jaka Raka Sambaya Putra. Iya, ayo, ayo, cacat. Ayo ngono. Raka Sambaya Putra. Ayo ger. Wayahe ger. Persiapan. Ayo, tepuk tangannya mana? Lo. Ayo oh ayo ngono. Raka Sambaya Putra. Nggih panitia. Gus. Piye bel. Gus. Gus Bam. Oh guse teko. BAM. apa? Wonge anak marep. Jenengan lebotaken niku. Heeh. Iya. BAM kok panggah rewel. Mbah yo barang yo teko keri iki. Yo hati-hati yo ijik kerja bareng kok yo nyambut gawe sik. Wah nyambut gawe sik. Iya kerja sik kok baru rene. Lah ngono lho. Wah, Lho kurang gedhi kowe lho, kurang ombak kowe lho. nek wong-wong liyane
oke ae. Lah iki lho. Anange sing rada sesek. Lha iki to anang makrup ya iki to. Jane dhek mlebu rene didongkrak jane ya. Lah iya, wong reoke ra nggawa wonge teko iki. Ayo, kas kruwe dapuk apa? 3 tahun. Wes payet. L-E-X double L-E-X. Oke. Ah. Langsung Ya biasa. Gak usah double, kena double malah bahaya iku. Ayo kir wayamu kir. Wis waya sauto, wis ready wis. Ganti awakmu, giliranmu. Ya, persiapan. Awas. Ayo. Lo. Lapalah. On. Ayo. No. Oke. Weh nyapa to nang? Wong atras tingali yo. Ya ngono kuwi lah. Minuman gak sejenis minuman ekstra. Spektakuler ya ngono kuwi. Lho mbok yo njogo ning pojok-pojok. Lah ya teruk lo perewangamu ae. Jan bih. Celung tebel. Celungno lho. Bapak wis payet nek numpuk ngene iki. Hah? Apa? Hah? Apa? Hah? Iki yo gak patek cuwet to tebel jak omong bul nyidek kok kono lho. Jak omong klopa. Wong budek lho. Iya padha kaya ikan berarti. Lah ya. So nyalure teko apa emang? Oh tenan. Oh iya. Ndi? Payah iki mau kena anggur merah sesuk meteng 3 menit. 3 menit. Bel kabel bel. Adike dijak lho bel awakmu metu ki adik ya dijak ora kok duwe ngono kuwi. Lah terus kancamu adikmu. Apa iki? Heeh iya Tang. Iki lah. Seta. Randy. Emang rewe jaremu kecak adikmu mbok kon gak nong. Lah ya ra metu blas ya. Ya dicelono sebagai kakak diceluk. Masa ora nyeluk wis kowe. Kakak pertama. Oke. Yang pertama. Oke. Iki to. Iki. Kok wis kaya ngono, Bol? Masa Iki Allah. kesalahan. Jabang anakan tenan kok. Dan Ora ngono engko iso medhun apa ora. Andane digawa Gus Samsudin malah ning kono. Nyapa yo an. Andane mlaku dhewe. Oh tenan. Hah? Sik bul. Lagi mengjane kancamu iki bakal ngetek apa bukan gandong? Yo ganong. Lah gandong kok gawe topeng ngonoan? Gawane iki lho. Gawane Randy. Adike Randy kok. Kok gesit ya dobel bedane gandongan karo ketekan gak iso. Iki ketekan cit. Dudu gandongane duduk kuwi, gandongane sing iki. Ayo ditampani bul, tampani bul, didok bul. Kok panggah ngerepotne. Lah piye wae yo kancane kok bul. Awas abot lho. Abot bul. Domongi gak percaya iki nek piye abot kok Bosok ning dhuwur kok malah kaya entung jati. Dawur. Jeru ya. Aku wedi. Aku wedi ya. Dawur. Gak mak mrene nyapa? Lah alak tenan kok. Sit. Awakmu rene iki arep joget apa? Bol, iki aja kaya ngono sing tebel. Takon ono sing bener ngono lho kok. Lah urung jawab nek kesusu kaya ngono.
Ditakoni sing bener, ditakoni sing bener alon-alon nek kok yo ora rasa kesusu. Megan opo ngetek? Ya tak kira cuk kasih tok to. Apa? Bae ketai. Ayo sebenarnya ya ngetek. Ayo ngetek. Wes ngene. Bal rada maju, rada tengah, jangan rada tengah. Jauh rada tengah. Harus rada maju. Daripada iki kok engkel-engkelan. Wis kowe ono gandongan ben gandong sik. Iya. Kayae kan gandongan to. Iya. Berarti metune kaya Kethek. Lha piye? Gandongan oh iya. Iya. Iki gamelane piye? Gamelane piye? Sik ta. Udenge kaya Kayak sing udengi sapa te jare. kaya mandor tebu. Pecah. Wis ayo gandongane dadi gawe. Iya. Sing bener lho sing gawe gandongan sing bener lho kualat iki nek gawe kawale. Wis bener ya. Tak matne kok. Cangkem tok sak rai. Aja ngono. Kowe gak koman dukun iki dadi ndas kabeh. Ayo rono. Oke. Wis kok TV. Ayo. Kok ke jero bol takno bol, ge pecet bol. Oke. Ya. Ayo mlebu sik, mlebu sik. Ya, ben ditokne kabul. Aja mlebu-mlebu gak iso metu iki kok. Sing sedengane. Ayo, piye tebel, piye? Wis jenah aturan apa ora? Piye to? Dipecet wis ter lagi luntrung. Ora apa-apa wis runtul kok teko surut. Jan bih, pengen sesuk tak ugel sak karpet. Dadi lontong balap. Ayo sih, ayo mlebune. Wis ndek kono aja mlebu-mlebu, gak iso metu. Seneng kamu mlebu metu wae. Ayo. Ping 3 bol. Ayo. Ayo ngono. Ekspresi sik. Dah. Dah. Iya. Ayo le. Ayo. Lah dalah yang ngono. Ayo le. Lo. Lebih kelar nyemplung ada es e rono. Lebih kena diadai bakul es piye kok iso nyedek bakul es. Bocah kok. Kok panggagak aturan. Ora duwe rem. Sit. Wong seniman ki ya kudu gawe aturan. Ora kok koyo ngono kuwi. Sik bos tak klarifikasine ya. Iya wis klarifikasine sik. Sak panjang kae. Dhuwur. Ngene ya penak ya. Wong loro ben kompak. Piye? Yo. Saya wis mau klarifikasi kok bel-bel. Mau wis. Dodok sih, dodok. Lah. Turu. Wah. Es. Ayo bol. Lah nyapa mbok grayai mbok ilan iki? Ndak jale jaruk glindingan. Ayo medal aku tak ukur sik. Temu pira nanggonku mau temu pira ngono lho ler. Jangkae ben iso kontan ngono. Monggo kalau terakan kagem menonton ingkang wonten ngajeng sebelah etan ya, sing wingking boten ketinggal. Ya lenggah kados kekilen. Kersane sing wingking ketinggal Bu monggo. Ya jane dodok arep ngadeg iki penak dodok asli niki ya. Gak kesel ya an. Ya Bul.
Oke, sing ajeng lenggah. Sing mingking Kersane ketinggal. Makane napa niku artis udun dengan mbak ketinggal lho. Ayo. Sing ajeng ngandak mawon, sing wingking mantuk. Makane langsung jujuk guri Mas nggih, sego kotak ten mriko. Di sini bataku. ayo ndang ayo dibaleni nih balik ayo Yes, persiapan. Ayo Mas Ateng. On. Ayo. On. Lah yang ngono. Sit. lho iki nyapa jero-jero iki lho bocah kok sit kesit nek wayahe mluker sirahe dilebokne ora kebok tokne ngono kuwi ya gak iso mlebu kok sirahe dilebokne ben iso mlebu kaya kabel emang lho sirahe dilebokne iso mlebu Contone sih ya. contohno ren sampe awakmu ren Ayo mau. delok sirahe lah mlebu dhisik lah sirahmu gak mlebokne ya gak gelem mlebu ayo Pak Imo ki yo dobel bocah ki kok wis tak turu omong Diwasi sih. Ayo. On. Lah, wala telepone sih jase. Lah. dasi dilebokne sit Ngono kuwi, ya. Kowe iki nyapa? Cuk, mah. apa jajari apa piye tak toh omong ngose sejelu ta lho tang piye kek piye ayo sit ayo Madhepe kewalik iki lho. Lah ngono. tak turu udangnya dicepot dasi ben iso mlebu ayo Lah. angel bel gak gelem mlebu bel Penano karo kabel mau lho. Umur 14 kok ya wane wis akeh men. Ngene penak. Awake dhewe nek nuruti iki engko. piye Kesel nganggur. Mbok aku golekno hiburan to, Bos. ya wis tak golekne hiburan saiki dina iki mung negane Niken Salindri Paranggono sing wis kondang kalau kau dina jebul ayo ditimbali ayo Niken Salindri ayo ger Kan gethuk lindri. kok gedhok Lindri kena pirek kapok kowe jenenge duduk kuwi Alah ora apa-apa. lho dijelasé Ya yo. NI Ni. KE An. ene urung enek tak gemplang ganden kowe kok KE ke Kan. ene urung enek bul Oh iya, Dek. bocah kok Rada banter ta? sekolahe biyen nek kono lho dijejer ning isor Gedira biyen ya to NI Ni. KE Ka. mateni N An. bocah nek sekolahe dijejer ning isor Gedira ya ngene iki Kingen. Kingen. Coba balenan aja. N I. KE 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 mateni N mateni N. apa Kinen kan. Kimberly. Wes langsung. ya wis langsung ayo langsung iya langsung iya Lindri. Gedhok Lindri oh. Yo mat. tanggane nek buri bul iki mbok gendong mau liwat tangga kaya gesit mang Alah kene lho tak tulungane. oh iya wis ya kowe rasa melok-melok nulungi ren kok waplok kakek kapok kowe kok ayo bul ditulungi bul gesit nyati mang sit bul Ora iso. Madene yo pengen nulungi ora kowe tok kok
Lebih. Jatahe gandongan. Oh iya. Double. Kapok mau kapan we? Bocah kuwi iso ajlok dhewe kok jeruwo ritek iso. Kurung. Apa lah kok didemoki? Kira kurungan utut. Kok iso kurungane nampani suwi ya, Ram. Jane aku mung ya wis siap marai ompong iki lho. Ndak Malah lho. iya lho. Ya, krei. Cuwilikno kemlinthi. Lah, wong kok ora wae. Kok banteng edok piye to? Kok iso banteng? Ayune kok kene mbok adep. Rene. Mbak. Dalam. Sik ngene ya. Hah? Ayo dhewe lak rong tau metok to. Heeh. Nggih, punika asmanipun sinten? Namaku Niken Nggih. Salindri. Niken Getuk Lindri. Salindri. Hah? Niken Salindri. Oh, enek santene. Iso enek santen. Hah? Lah ya. Arek asma sinten? Niken Salindri. Niken santen Getuk Lindri. Gak usah tek santen. Gak santen. Santen endi? Ya engko tak core dhewe. Hah? Iya lho. Lah, ki dalem pundi? Kediri. Kediri. Nggih, kula ngawi. Lek omong biasa-biasa ae ora usah tek ngene jane ndek lara mengi ya. Allah Ngene. ngomong aku iki refleks pokoke. Refleks. Refleks. Lah ya. Pun Apa? bisa garwa nama dereng. Nek dereng kula ramut mungkin nggih. Diramot. Rong dina dadi cangkem. Kok iso tekon teko garwa-garwa barang ki aku jek sekolah. Garwa kuwi sing garane nyawa. Mbak santen Getuk Lindri. Wis to ijen panggah. Oke. Aku ndak duwe garwa tapi aku duwe pacar. Lah nggih pacar Kuwi? jeneng. Hah? Masalah. Sampeyan ki piye to? Ketoke sampeyan ki kupinge blereng, motone kopok. Walik yo. Hah? Walik. Alah ya kok diwak. Ora yo padha ae to. Lho. Ki dalan Kedirine pundi? Kediri kota. Kediri kota. Kediri kota. Jenengan tepang Mas nika. Nika lho. Apa? Nika lho. Di. Dan bu, bundan, dan bu, bundan, dan Oh, dan kenal. bu. Kenal nggih? Kenal. Nggih, monggo jenengan turukne mriki. Kok turukne? Saturukne iki lho. Bahasa Indonesia turun gak ya ngono to, Jeng. Jenengan Jengkang jengging. apa ya? Oh, jenengan ngandapne. Nggih. Iso turun. Monggo, Mas. Mboten wong niki Lah nyuwun nyapa sampean. dikongkon nganu kon ning isori. Wayang ki nek wedoke kok gak to, Mbak? Anak wedoke gak wayang ki. Enek. Enek. Heeh. Limboke sampean dalange bundan. Bundan. Kowe mbok aku mbok tolong nyepur. Aku dadi wayange. Oh, proksan. Sulu ana iki, aku tak dadi Werkudara gamare wayang. Iki sampean sik pantes Werkudara. Nggih. Iki dadi Anomane. Allah Allah. Anoman sagel kapan kobonge. Ya wis dadi lutung kasarung ae. Ya. Hah? Jajake kon tanjak wayang jajake. Iki no lek popo dadi wayangno wayang golek pantes kok ketoke. Yo Mbak sampean toto wi jajale. Ditata piye wong awake wis nata ae. Sampene bingung apa meneh aku. Lho. Bocah iki nek kupinge gak teko lho. Ndang jajalan. Lho. Mangga mencelek. Ngene lho. Hah? Ora kok buri wong kok dhuwur ngene kok. Bet rene. Kali-kali. Halah kok demek kuping cawi ejek dicawiki yo. Sampeyan ora teko ngene. Lah kok sampean kok ora? Diomongi yo. Akan dek kan ngengek to ceritane ning mburi buwi kok golek asistene. Heeh. Pokoknya Papasmu gak mbok kene iki ta. ki pempesan gak sampean? Saru. Lah aku kan tekok kan jek cilik iki Tak demeke dhewe ae. Nil. gak
lho ngene iki. Mbak Niken kene iki salam kenal Mbak nggih. Nggih. Namanya kula Pras. Ras, dicolne to, Mas? Prasmanan. Prasmanan. Mangke nek jenengan gadah sing ngeten-ngeten iki kula oke digawe prasmanan. Dicolne tangane dicolne. Lek demek wong ayu ki mbok yo ndang mandeg-mandeg ngono lho. Kok iso to sampean ki ngene iki jenenge mencari kesempatan. Sing kesempitan gonmu. Nah. Sik kok sik. Itu nang tak garap sik. Piye? Ayo. Sampean biasanya nyanyi, Mbak. Nembang, Oh. nembang. Aku nembang. Dek mau wis nembang lho. Nembang wis umum, Mbak. Aku jarane nyemeng kaya enek edreke sak titik. Oke. Oke? Sing ganong aku sing nyetrik sampean. Piye? Oke. Wis to oke. Panggah oke. Ayo. Kumpul. Sik, iki cah cilik iki dabuke apa lho nek kene iki? Alah, kok bagian nampane mburi. Penak. Piye? Oh alah, aku ganong. Nek masalah kalian. Sit ganongannya gawekno Sit, ganongannya digawekno Sit. Muntadir. Piye Bul? Jangkrik padahal mencangkemku dhewe kaya Lah kuwi sing duwe gak betah kok apa meneh wong liya. Gak sah gawe ganongan wis kaya ganongan. es payet. Iya. Oke. Jangan Mbak ya. Gawe tapi wit mbok di nganu sik ngono lho, di apa? Bah kok nek rewel tak cekeli bantengan. Gawe ganongane gesit mangke wis gak apa-apa Sit, ganonganmu meng ning di Sit. Oh, iki lho. Oh, lah kuwi lho. Sit benakno to Sit, kok ya mumet kayak bocah kuwi. Ayo Bul, wayangmu didrek Bul. Ayo. Dek karpet kene ae. Ya. Ayo ngono. Weh, tepuk tangannya mana? Ayo. Awas gue udah sampai kaiso. Kabel jarinya apa kok nobrak-nabrak ya? Art. Ayo full. Art. Hey. Oh. Awas, orang sasauto. Kowe ganongan Bal. Kabel kuwi nyapa tejan iki. Bal. Kono ben sauto sik, Bul. Mari ngono ngedrek awakmu. Lah kowe kok kaya lele digedhik ning kono ning isor nyaput jare. Ya toh wis tak omongi. Ibuke ndek mau sing lara stroke mah lho ora usah ndelok. Ngene iki malah Untuk kerjasamanya buat para penonton, nuwun sewu nyuwun pangapunten nggih. Kersane sing ngajeng lenggah kemawon, sing niki kersane ketinggal, nggih. Moga pinarak kemawon malih. Dipun suwun kali sangat ke penonton untuk kerjasamanya. Yang belakang jangan sampai mendorong ke depan Mas nggih. Yang di depan semua duduk. Nuwun sewu nyuwun pangapunten, nggih. Moga pinarak kemawon sekeco. Dipun sumegaken pinarak kemawon ingkang sekeco wonten ngajeng. Pun usah dorong tengah jeng, sing tengah jeng lari alit sedaya, ibu-ibu sedaya, nggih. Monggo pinarake mawon ngajeng. Oke. Sampun, lanjut nggih. Yo sik to. Ibu-ibu ben ndodok sik, ben kepenak sik nek ndodok. Hati-hati ya, yang di depan duduk. Yang ada di sana juga yang di depan duduk. Yeah. Kerjasamanya buat para penonton. Keripik gedang, keripik telo sak edang ya padha rata ya padha krasa. Sing ndodok
sing nang arep dodok sing mburi ketok nggih to Bu. Rati mundur sing ajeng kersane saged lenggah. Rati mundur sing ajeng kersane saged lenggah. Monggo. Ayo yang di sebelah kiri. Nggih, penonton dikondisikan dulu, yang di depan duduk kersane sing kepengin ketinggal, nggih. Nek sing ngarep manut-manut dodok kabeh kok ya. Sing teng wingking mboten usah nongkok teng ajeng, kersane sing teng ajeng saged lenggah, nggih. Nuwun sewu nyuwun pangapunten kagem penonton. Yang belah timur sebelah etan monggo pinarake mawon sing iki ketinggal monggo sampun iya Bu wis iki dodok apik enak kene delok. Abone sis wis yuk sampean lenggah ningali nggih sekeca monggo. Yo lanjut yo. Ayo le. Ayo. Ditek bro saiki bol wayahmu bol. Oh. Dah dalam. Oh. Ayo le. Ayo le. Lah dalam yang ngono. Oh. On. Dah dalam. Sangga langit mrene ya kira wong ayu. Enggal tak boyong ning Kadipaten Bantarangin ya kira wong ayu. Tak dadekke permaisuri ya kira wong ayu. Sangga langit manuto ya kira. Ya. Piye bol? Bol? Piye? Ki engko nek aku meteng. Kualik bol. Hah? Kualik. Lah kene marani rene. Dan nek awakmu metengi terus piye modele apa kok Lah nek kono joget nek kono aku rono iki. Lah awakmu oh iya. Ngono lho. Lah awakmu kok jengki kok meteng iki? Tiba nom-noman ya panggah penak. Kira-kira kancaku ki ya pengen ngrasakno. Oh ngono. Rasane iki. Heeh. Padha membludak Mas. Wes bol, saiki tukang infone ndang ditone bol. Lah mangkat
Yes. Kancane. Waktune ya wis mepet, Bul. Oke. Ayo. Mepet tembok. Ya lha piye nek gak mepet tembok, mepet angin kok ya wis kenek kok. Oke. Monggo. Mas Info. Tolong. Bayae. Ayo. Informasi. Wis wayahe masih. Kok ngono? Kok bangga humek ya? Nggih, nuwun sewu penonton ingkang wingking, pun usah ndesek teng ajeng nggih. Heeh, teng ajeng mergi ibu-ibuke lenggah. Nuwun sewu nyuwun pangapunten. Nggih, ibu-ibu lenggah nyuwun sewu pangapunten. Hah? Pangapunten. Hah? Oh ya, oke. Info. Mas ayo to Mas lenggah sing rukun ben gak mondak-mandek durasi Mas. Iki engko lek caplokane gak metu kabeh rugi. Ayo Mas nuk Mas. Nuk Mas. Heeh, Mbak Nita. Hoah. Ya, selamat siang Mas Menjeng Kim Ho. Hoah. Kim. Ya, santai ae lho. Lha, lha. Piye-piye makku lek ngomong apa piye Kim apa? Kim Ho? Kim Ho ayo. Wah. Wes, Kalau iso tolu. santai. Ya, selamat siang Mas Kim Hoa. Inilah yang lagi viral, yang lagi ngetren di dunia maupun di akhirat ya ini. Piye to ki kok akhirat? Ora maksudnya nek nggone sosial media lho. Heeh, yo. Tapi ora ning akhirat. Ya maksudnya di sosmed gitu loh ya, di sosmed. Kilo kena Kak. Sosmed. Ya sosmed. Ini Mas Menjeng ini kok kenapa kok dinamakan Kim Hoa? Padahal kan Kim Hoa itu kan Cina ya. Padahal wonge yo gak. Sak delut engkas nduk ki roh wayahe. Ih. Delut engkas mesti roh. Iki Mas sing kono Mas. Fokusnya nek kono. Tontonane iki nek kono. Peniti ya, mana peniti? Nu. Lah, nu. Lah ngono lho Mas. Bi. Ngesakne sone gak ketok ki lho. Lenggah sikile ben gak kram. Ayo Mas.
Wis nuk tenan iki lho wonge. Lah ra gelem nuk penontonnya tak nuk dhewe. Piye ta piye? Apa? Piye? Lah penontonnya ndak gelem nuk tak nuk dhewe. Lah iki lho. Iki wis malah mutung gak gelem ngadeg bingung. Ayo Mas iki engko acarane Mbak niken mangan beling. Iki kok acara aku mangan beling ndak sida iki ketoke. Batal gak gelem. Batal. Oh. Goro-goro Mas Menjeng ndak gelem. Kok aku to? Ayo nunuk ya, Nuk. Ayo to Bu sing kompak. Ayo kene. Dek. Dek, sini, Dek. Oke, sudah Nuk teman-teman. Sudah nggih? Saged lanjut? Lanjut. Lanjut nggih? Lanjut. Oke, lanjut Mas Kenjeng. Lanjut. Ah ndang ngadeg. Digendong kok ngadeg dhewe. Ngadeg dhewe. Ngadeg dhewe. Weh, Mas Menjeng ki ketoke nek YouTube ki ganteng lho Mas sampean ki Mas. Ning nyatane piye? Nyatane ya wis ngono kae. Aja banter-banter. Lah nyapa? Piye Mas Menjeng? Wis manut aku Mbak Niken piye iki? Manut? Heeh. Heeh, tenan. Tenan iya. Ayo. Ki ngono ae ki kancane kerja. Kok nggur ngono ae to? Lah ya men ngombe. Ki kancamu ya ngono ki men lingguh ae iki. Lho, panggah lingguh. Kuwi ngadeg kaya bakal ketok lungguh wong terayu sak meter kotor. Mas Menjeng, coba kita berjalan. Kok lek pomone dicandra iki kaya apa? Pantes ora? Aku mbek sampean. Jajal ya. Urung-urung kok ndredeg ta. Lah nyapa? Kok- Aduh. Iki lho manahe. Ayo. Piye? Jajal. Ini kita Bul. iki jajal dicandra ya, Lek ya. Lek aku mlaku ambek Mas Menjeng iki kaya apa? Musik kebogiro, teluntur ya ora apa-apa teluntur. Ya. Sing apik to? Golekno becak bol aku. Ngapa to? Astagfirullah. Ya Allah. Ki ngapa to jane sampean ki tak kon delok kaya apa lek aku ki mlaku mbek Mas Menjeng ki kaya apa ngono lho. Sik to, Mbak. Long sak rai rong tok ya seneng. Lho kan pomo. Iki engko nek panggah kene mangga sak rai rong tok. Lah ya ning aku ki ya gumun lho. Yah. Ramene. Enek sapa? Oh, Diparingi dalan, Mas. Ki mung dinane Rebo, Senene lagi liwat Senen. Wis telat, ki mung wis Rebo. Ih. ayo. Kurang isu, Mas. Ki mung Rebo, Senene liwat. Ih. Ayo langsung lagu aja. Aku nek kene ditanggap nyanyi sampean dikongkon solah. Ayo nyanyi yuk kabeh. Siap. Kabeh joget yo. Ki cah cilik iki barang ki kon joget. Pegon. Ayo pengandangnya buat gawe ya. Sip. Nggih, Mas.
Lilir. Raga Sambaya Putra. Yo. Ayo semuanya joget, joget. Roko Samboyo. Ayo Mbak Tika. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani ati. Ati takut wis habis ati tanggane. Mripate iki terang bisa dikatene. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Handom tresno ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen adik wanita liya. Wis milihan tresnaku apa dheweke. Wis milihan dadi bojoku apa bojone. Bola-bali mong gawe kelane rasa. Rasa tresno wis ra bisa dipercaya. Rasa tresno wis ra bisa dipercaya. Roko Samboyo Putra. Tasa subo Roko lagi. Jarangan sing lagi viral sak Indonesia. Tajake, tajake.
Lampai Sang Patih Bujangga anom sinebut bejagan kadherek dening Prabu Raja Kelana Siwadon. Ingkang sami mlebet wontenipun sajroning wana kang